Kang salam jualan sayur. Sing jawab salam tak dongakno panjang umur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang salam beli ketela. Sing jawab salam mugi-mugi dapat pahala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Minal a'idin wal faizin amma ba'd. Wonten ngasepun alim para ulama, para kiai, para bunyai, para ustad, para ustadah ingkang kula hormati dumateng Romo Kiai Haji Muhammad Amin. Amin. Ingkang kula tenggo-tenggo ngaya asanipun Punika sepen saderengipun menapa ingkang dados tugas kula monggo sareng-sareng nyasaken musyukur wonten Allah Subhanahu wa taala bi qauli alhamdulillah. Ini menapa isyan menika kula saha panjenengan pinaringan kesehatan jasmani saha rohani saged ngrawuhi wontenipun reuni akbar punika jaya ingkang penuh semangat menika mugi-mugi kemawon Allah Ta'ala maringi kesehatan dumateng badan kula saha panjenengan sami. Mugi-mugi Allah Ta'ala ngijabahi sedaya banika daya ngasinah. Kalipun ketika supen selawat salam mugi kedua dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kemawon kula saha panjenengan tergolong dados golonganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing bidangipun pikantuk syafaatipun wonten yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Nuwun sewu kula mboten ateges nungkak kurang duga mboten bocah cilik ngandani wong tuwa kok kaya kates bocah cilik ning dhuwur wong tuwa ning ngisor. Jeneng tas kates iki. Atas wis nombrak teng dhuwur lah, sing tuwa ning ngisor iki nuwun sewu nggih. Anamung kula kepatah sederek kula sepuh Bapak Panugi mewakili bani kajian ngaturaken minal aidin wal faizin saking rawuh panjenengan sami anggenipun nampi penghormatan hal menapa kemawon bilih wonten kekirangan kelafatan arah menapa kemawon bani kajian nyuwun agunge pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Salajengipun nggih mestipun boten wonten tiyang sempurna. Nggih sedaya menika mesti kagungan kesalahan tapi kelafatan. Mugi-mugi kemawon kesalahan bani kajian wonten arah kemawon mugi-mugi bani kejaya seluruh anggotanipun mugi-mugi nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Niki kula mboten kok badhe panjang lebaraken bab wektalipun nggih sampun
Ya. Niki Mas yuk do selawatan Dila mawon kurang luwih orang jam. Lagu ini ya. Iwa janjan di masa santun bani kagian menawi lepat nyuwun pangapunten Allahumma sholli wa sallim sampun mas wekdalipun sampun telas. Wis sudah malih kula wakil saking Bani Kadian kula bilih wonten khilafan arah putih kemawon seluruh Bani Kadian nyuwun agunge pangapunten ingkang sadaya-sadayipun tumbar dinten mricapala cekap semanten atur kawula kupat janure tuwa menawi lepat nyuwun ngapura. Jalan-jalan ke Surabaya jangan lupa membeli ikan. Kalau ada
salah kata-kata saya mohon dimaafkan. Kesepian, terima kasih. Kesepian tanpa kekasih, sekian terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngerti